arsa kalenggaken ading dampar kencana. Satu menika Kanjeng Rama Bapa Secak Bapa Serindak tancah manungsa puja ngartanipun Gusti ingkang maha wikan ingkang maha asih ingkang amurga jagat triloka. Panjenengan Kanjeng Ibu inggih menika Ibu Rinawati amatek widyangan kanan kelapan kiri kena ben wastani anjur nglampah Kanjeng Rama nggih agenda marang ingkang putra Tutpuri Handayani. Satu menika rata rambat minggah siti inggil binaturata Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Prato sampun dumugi sasana nego. Jinege kamur kawi gantos ingkang cinarita. Menika Kanjeng Rama tanggap ing sasmita. Sindur kang ginayang kalau dening panjenenganipun Ibu Bini sepuh. Lah napa to kudu ngimara dicepet? Munggah do, Ibu ajane munggah do. Munggah wis kok tak nganu. Meduna Dik, medun Dik. Meduna. Ibu. Saya aja berdiri Satu menika paniti busana. Lah jare aku yo sampean. Tanggap ing sasmita sigena dari mapen adicara bobot timbang. Kula kang dados panjenengan bobot timbang satu menika. Ngupadi boboting kawi bawah. Nanging adhire Gusti boten banjing manut marang ingkang putra. Ing batos Kanjeng Ibu. Biratane atimu bawah atiku sedaya Ibu. Ora tak anggap anak mantu sajan putra mantu. Lenggahe rasa gemono pangrasa. Rasa pangrasaku anakku dhewe syukur yen kaya mangkono bapakne. Paripurna makai adicara bobot timbang. Satu menika tanggap ing sasmita. Paniti busana Mbak Win Jaya Sigra kadare mapai adicara tanpa jeruk. Katalis amatek widyangan kanan kelawan kiri. Anakku nggih Dimas. ditahan, Pak. Ditahan dulu, Pak. Wiwit dina iki tak wisuda dadi pangbating Raja Dole anakku. Mula siramu kudu bisa paring pituduh kang becik pitutur kang apik marang garwamu ya Dole. Demenawa nembah marang Gustimu liwat agamamu ya Kanjeng Rama. Mangestuaken dawuh Kanjeng Rama. Nanging Kanjeng Rama sampun ngatos wonten pregone anggenipun begula. Kula tak dateng ingkang putra ya nggih iku wajibe wong tuwa. Kanjeng Rama mangestuaken dawuh. Paripurna mapai adicara tanam jeruk. Paniti busana sigra pundi wontenipun kadar pucul. Punapa dados wadiri kadar pucul satu menika dugi sangat dugi kadang dadi sedulur. Apa kang dadi isine satu menika? Jagung kawak, beli kawak, budhe kawak, kapas kawak lan arta kawak. Amun kewalahan puja ngarsanipun Gusti kawak beras parine. Kawak donya bronone jajeg garwanipun Kakang Jejer. Kakang Mas puniki Kakang Mas mangestuaken dawuh Kakang Mas ayo. Iki jaba sedaya wadisan dan kelawan pangantin ampil jati Kakang Mas puniki Kakang Mas. Muga dadi sarana awak dhewe lelomba Kakang Mas tinggi Kakang Mas. Paripurna kaya simpen centong garingan tumuju ngatani Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Ibu iki gura kaya nggone Joko sedaya wadisan dan kelawan pangan Ibu. Pinampi Kanjeng Ibu mugi dados sarana anggen kawula lelumban ngayahi samudraning desak anakku yen ya anakku. Bakal tak simpen centong garingan yo nggih. Ojo lah lan wahya dudu kersane Gusti Allah kang bakal ora yo.
Kanjeng Ibu mangestuaken dawuh Kanjeng Ibu. Paripurna Tompo kaya satu menika paniki busana Mbak Pinjal Sidrana dari Mampai Adicara. Karinggol. Iya. Lo mangan sih toh, totoknya pisan. Karinggol. Ora wis ditekne wis urutane, pakemi ngono iku. Hari kembali loro. Ayo lanjut. Siapa sih ngomong Bray? Satu punika paniki busana Sidra ngandani Adicara dateng iki. Hari wedoke lho. Punapa kang dados dedhaharanipun satu punika sekul panjang punjul. Sekul panjang ilang. Amung kewala manunggu puja ngatanipun Gusti. Ilang kok balak sengkalane ilang kok supertani. Kalau januin. Ya nek depan-depan. Wis apa-apa. Jajan garwanipun kakang jajan. Ayo sinamu tak kanthi kebun bujana Andrawina. Aman sing gondali lek iki. Iki gedare Ratu Agung Binatara Jati. Kakang Wisnu inggih kakang Mas mangestuaken dawuh. Supaya awake dhewe ilang balak sengkalane. Ilang kok sugatane awake dhewe. Kakang Mas inggih kakang Mas mangestuaken dawuh. Ngombene tekan ah. Nggih. Endi? Engko lali. Sekul panjang punjul. Amung kewala manunggu puja ngatanipun Gusti. Ilango sukertane ilango sawati. Parandene sekul kuning. Amung kewala muni petri sederek kang rupa kuning. Kang jangkung milik donya kantos delahan. Aman sing gondali do. Parandene sekul kunar. Kang gambarake batos kang munar-munar. Mudya saged lebar lunan. Wes jomblo kuyo pisan. Ing dinten Minggu paing niki. Lah menika kok rencang pinanganten saiki anggen yo dahar kembul. Kembul bujana Andrawina. Ayo, ayo minum pisan. Satu menika putri Dumas wangsul dhateng Saturna ingkang sampun kawuri. Kapundhut dedhaharan kang sampun paripurna. Bukan do ning kan ning. Kinarya dedhaharan. Kinarya kembulan inggih menika kembul bujana Andrawina. Tutup wis buan. Nah, Sinegekan wonten kawi gantos ingkang jinarita. Putri Dumas nggih namun di wontenipun dia kunjungan. ditambani. Apa terang dadi unjukanipun satu menika serbat degan. Omben-ombenan. Apa terang dadi wedine serbat degan satu menika. Minangka tandha sang pinanganten putri dalah kakung. Enggal keparingan momongan jajeng garwanipun kakang jajeng. Gan. Ayo tak kanthi angunjuk serbat degan jajeng. Kakang Mas niki kakang Mas mangestuaken dawuh. Supaya awake dhewe enggal diparingi momongan jajeng. Kakang Mas niki kakang Mas mangestuaken dawuh kakang Mas. Paripurna dhateng dulu. Apa enggak? Satu menika paniki busana Mbak Linjaya. Ngadep rono we. Sidra ngadani lampahing adicara pangabekten pramila datang mungkal. Lamun to durung kalolos dening panjenenganipun ingkang garwa. Awit suwan ngatani Kanjeng Rama datang prayogi lamun to asikep gedaman. Canela ugi kedah kuat saking handhanipun risang sinanganten. Sandale le. Kawisa canela sampun kuat saking handhanipun risang sinanganten kakung dalah putri. Satu berpengabdian terangkum tapi pepadunipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu
Kanjeng Ibu kangge mul kula damel sangang condro dosa hari Kanjeng Ibu. Suwan kula marang aja panjenenganipun Kanjeng Ibu, Ibu aku njaluk sepura Ibu. Awit kula ndamel repoti Kanjeng Ibu nalika kula wonten alang kandungan nganti sumugiripun madya padha. Aku wis diwaca sing repot Ibu. Mas, dibeli Mas. Kadya suman narasane ati panyugame kang putra sajuga tumete gerak wasane ini nggih putriku nggih tan kuwa jroning ati bapakku ngondo-ondo sadrone kalih halong ngandikan nira anakku aduh angger putriku bapakku kang mungkin jiwa ragaku Kanjeng Rama kang kula dados pepunden pisan kula Kanjeng Rama nalika kula alit kabopong-bopong Kanjeng Rama parandene Kanjeng Rama dinten menika sampun kalajut kapundhut lama ing prabodha sila ing jiwa akarami kula sampun dipek bojo kaliyan Kang Mas Dimas bapakku benjang menapa kula saged bales budi dhateng Kanjeng Rama anakku sekabe ngatur wis tak tampa kok nggih nanging bapak kelawan ibu bisa ngomongake ya nggih muga sedya suci kanggo candhi bisa kaleksanan lestari nggon kita kejodohan yo nggih anakku Kanjeng Rama mangisa ajeng dawuh Kanjeng Rama satu punika paripurna mampir adicara pangabekten adicara sungkeman pratandha sampun paripurna mampir adicara panggih sadhu terpindho crita panggih warangka bebasan detik ana tetes daging rong tempel alung teklek wis manunggal tekad nunggal sedya nunggal karep nunggal jiwa parani sedya saperluan tumuju ngayahi samudraning gesang awit tiang gesang madya padha kedah nangkarake wiji kang tuwa saking Gusti Pramila Bapak Kedo dumateng panjenenganipun Den Bagus Dimas sanggenipun sami lelumban mugia tansah ayu kalis ing sampekara saklami-laminipun matur nuwun